Iki lho rek, terus yo. Rumah minimalis. Ukurane 5 kali 10, harganya 500 juta nih. Nah, langsung ya temen nang yo. Asa pelakaran kene iki nggone arek karpote ambek ono tali arek ngene yo. Ah, mobil opo sing iso mlebu pen tempat dhewe utawa aturan dhewe ya. Sebelah kiri kene iki taman mini wis oleh tandon sisan. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Bentuk wajah depan omahe. Ono tali arek, ono komplot ngene, ambek ono keramik ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, terus mlebu sih tak buka sih yo. Nah, apa sih masih? Senere, aluminium, raya, kata das. Iki langsung nanggone area ruang tamune. Sing pasti ndukure wis plafonang. Gini ki ono jendela loro sing iso gatup ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Nang ndukur iku ready penerangan esang hari. Cara ono iso menghemat listrik yo. Iku kapalosan tadi ono motif sakura yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nanggone kamar tidur pertama sing pasti cecepane AC ready yo. Tapi AC ini kok penggo dhewe yo. Iki jendela langsung menghadap nang gone area karpete. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua kaya ngene iki modele. Secepan AC wis ready kabeh, wis ojo kuwatir yo. Nah, saiki langsung lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar mandine, ki wetenge wis full keramikan, besine nggih dodok, sekret ready, shower ready, krane ready, karing tirta. Wadah sabun ya ready. Engko wis penatur dhewe, ya penak ya. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang gone area dapur, yo. Wis ready si anyar kres yo ngepene unboxing dhewe. Tuh, nek masak gak ngarambul kecok ya. Iki engko sampean gawe area laundry room to jemuran kene, minimalis ngono yo. Ah, saiki langsung ya. Tak ceritani nang ruang tamu kene yo. Iki mah kok omah regane 500 jutaan ae, ukurane 5 kali 10. Untuk superlokasi, bani wis rekamat jalan buka yo. Wis ngene gak sesuai. Blengar tengok sama siku, dhuwur, apik.